dibungkus. Loh, diundur-undur dulu lho. Loh, bahasane wong cenut tok, Pak. Ya diundur-undur dulu. Dibekno sik ngono, di ketane di ngono. Nah, niki kale pakare ketane didang, nggih, Bu. Dang. Langsung. Ketane didang. Karo pedes terus digawe. Tengah iku ana srondeng. Ya srondeng, Bun. Abur. Yang bikin itu yang orangnya cantik-cantik semua. Bisa bisa abon, bisa isi daging. Nek pati jenenge iku lemper. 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 Lemper lho ya, ora gendare, lemper gendare, ora memper saka gendare. Ini buat terminal sing ada. Untuk sak ember tinggal engko dikukus. Nah, loh, sak tambah dobok entekno ngene, Mbak. Oh, sak tambah ya. Serondeng. Halo Pak Joko, ini cenut baru bikin Gis Koci namanya ini. Gis Koci. Gis Koci ini Pak adonannya ini Pak. Saka apa iku? Terdiri dari tepung ketan dikasih pewarna, pewarna bebas bisa merah, bisa hijau, bisa kuning. Iku pink ya. Ini pink. Terus dikasih isian adonannya terdiri dari gula merah sama kelapa. Oh. Ini cara membuatnya ini. Kayak ibu ini. Di nganu ya, sing tengah sing inuk ya. Iya, sing tengah sing inuk. Dibulatin kayak gini, kayak banyaknya ini. Digaire kayak ndok. Terus cara membungkusnya, daun pisangnya dikasih minyak biar enggak lengket sewaktu makan. Itu kayak begini Pak Joko. Iya. Terus kayak begini. Oh. Nah, gampang terus jadinya mancung ora pesek kaya irunge Mbak Cenut. Nah, mangkane dijegekno. Bugis koci jadinya. Ini kayak seperti ini membungkusnya. Oh, iki sing wis dadi ya, Mbak. Ini buat yang di sana ya, tambah kangen ini bugis koci. Kok terus diapakno Mbak niki? Nanti terus digodhok apa, Pak? Di gudang. Digodhok. Dikukus. Nah, nanti kita lihat sewaktu matangnya ya. Ini baru prosesnya dulu. Inuk. Berarti ki tepungnya mentah. Si tengahnya diwei ireng-ireng. Pokoknya ning tengah ya, Mbak ya. Soalnya pas tengah ya, orang tok miring. Iku lo ireng-irengnya. Dokone nek tengah ya, Pak ya. Namanya unti. Unti, itu namanya unti. Iku jenenge bugis koci. Nek ora lincip jenenge bugis koco. Iki yang penasaran bungkusnya kayak gimana lagi nih? Oh, ngene terus dilempet, terus dibesewelno ya, Pak. Oh, dilebono tengah. Di sini. Siapa yang biasanya ada salah satu yang tidak bisa membungkus? Nah, ini kayak penasaran. Banyak. Ditekuk kiri kanan masuk. Nah, jadinya kayak gini. Iku sini bugis koci. Ini sing warnane ijo. Warna ijo, Pak. Tadi warnane merah. Mulane Mbak Cenut aja iku. Aja kesesem dengan warna. Rasane padha wae kok ya. Mulane ijo ya padha, abang ya padha. Rasane padha wae. Ora ketipu karo warna ya, Pak. Maksude ngono. Ora ketipu karo rupa, rasane padha wae, abang ya padha. Bugis koci ngono. Rasane iso beda iki nek sing gawe ayu-ayu. Terus disogatno. Iki lho Mas, ngono dengan senyuman iku dhewe rasane. Mas, mulur lho Mas. Iku ngono iku dhewe rasane. Nek dirasane biasane padha wae. Iki sing warnane ijo ya Mbak Cenut ya. Iya, betul Pak. Oke, oke lah.
Mas. Mancung-mancung apa, Joko? Mancung. Ora pesek kaya irunge Mbak Cenut. Kaya irunge Yusri. Joko Yusri kok ora ono rewang ya, Pak? Durung rencek yo iku ora tak. Yusri-ne lagi nek salon. Saya salon, Pak. Endele pok. Gis kocine wis mateng iki. Sing iki mang kuntir. Niki namine Mas. Kuntir iku sikatane apa ya? Nek di apa? Untir-untir. Untir iki bahane saka tepung. Tepung beras. Dikasih santan. Terus diaduk-aduk. Terus diunder-under, terus dibungkus, terus diprinter. Under, jengene punter. Terus dikukus. Kukus, jengene punter. Terus nek ana digawe biasanya tetep ana punter. Punter alias punten. Apa tepung beras. Oke. Niki panganan yang bersih ya. Bersih, putih. Makanan yang paling enak, yang paling bersih. Ora ono pakai cendok. Gak ono bahan-bahan apa nih? Iki gula ora ono mek santan karo garam. Kucingne punter. Sing gawe guyu ah. Kan guyu ae. Ora iso kaya Mbak Sami. Mbak Sami ya lungo. Lek malah ono sing kelon. Ning ono. Ono sing iko nyewoki anake. Sing nom-nom do nganu. Momong. Momong. Lemper dang are. Eh, lemper iki mang. Lemper. Lemper sing siji iki punter. Goreng lele iki goreng lele kang wonge. Iki gak punten, kan jodoh. Duting, kan ya punten. Iki biskoci iki. Iki lemper. Ketan diseni. Iki ora nang kayu dasare etan. Inuk-inuk mang abang-abang terus di dangne.